warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nami kula Novanda Widianto dari kelas sekawan A. Kula mocokno cerita asal usul Gua Ngerong. Dek jaman biyen ing sisi kidul kulon Telotoh Tuban ana kraton cilik sing diarani Kraton Gumenggeng. Rajane asmane Prabu Aryabanga. Amarga saperangan gedhe wilayahe dumadi saka pagunungan kapur, mula meh sadawa taun kraton kasebut tansah ngalami kangelan banyu. Kahanan kasebut ndadekake Prabu Aryabanga prihatin. Prabu Aryabanga nuli semedi nyuwun marang Gusti kang murbeng dumadi supaya diparingi pituduh kanggo ngundhakake karaharjane rakyate. Sajarane samedi Prabu Aryabanga oleh wangsit yen rerumete Kraton Gumenggeng bakal sirna. Saka pitulungan Ki Jolaijo ing pertopan Gunung Ngganong, sawise semedi Prabu Aryabanga banjur nimbali Ki Jolaijo. Ki anggon panjenenganisun nimbali sliramu sowan ing pandhepak iki ana perlune. Nuwun ing kula njandhong nuwun wangsulane Ki Jolaijo. Saiki Praja Gumenggeng lagi nyandhang pacelik tetanduran lan sato kewan padha mati awit kurang banyu. Mula saiki sira dakutus goleka sumber banyu ing tlotoh kene.